sineksen jagat saisine sineksen ke blan papat segoro gunung isine ngrono wengi apa kang ulun ucapake sayekti ora bakal lincat. Gagang Semar. Gagang ngopo Gagang? Petro, gawakne pengilon. Aduh. Ngomong Doro, aduh, aku gak tahu. Lali ulo. Bangun desa. Neng ngoran duwe probeyo, mula kula pengen bantu. Neng gandeng kula niku ya wong sekeng ngoran duwe kekuatan napa-napa. Terus anak kula Bagong sumpah. Sumpahe Bagong apa? Nek ora kelakon bangun trimo dientrengake patine. Ngoten niku. Loh, Bagong sumpah ngono nggih. Bathara Guru tedhak teng Karang Kadempel. Ngluputke Bagong ning kula niku jare ngerti legetane ati Bathara Guru niku kali kula wis sengit suwe. Mula pendak-pendak ana lakon mesti Bathara Guru ngewangi durga jangka pati kula ora nggih to? Iya. Mula bareng Bagong aja diboyong teng kayangan mergo sumpahe Bagong jare ngoyake Bali Martiyo Kundomanik kula sing dadi jole. Kula ngijoli anak kula Bagong munggah teng kayangan. Lah kok tenan? Tekan kayangan kula disugoto tembung sing apik, sing manis-manis. Kula diwenehi pelempertangga jiwa jambu diponirmala. Barang kula pangan jebul wis diburehi wisa racun. Semrepet kula ora weruh napa-napa, ngerti-ngerti ditulungi Ndara Janaka enten pinggiring kawah mergo kula diblicuk karo Bathara Guru. Oh iya. Sik to, nek aku tak omong meneng wae. Aku bendaramu Semar. Bendara ning meneng sik. Iya. Ngoten iku lara-larae. Mula kayangan dijeki Ndara Janaka sing niki mergo Bathara Guru pakartine elek. Taunana Windanana nek mboten nyuwun ngapura karo Ndara kula Janaka sing niki, ora arep kula balekke teng arepe Bathara Guru. Kakang Semar kula sampun midanget ngendikanipun Kakang Ismaya. Nek wis krungu areng apa? Nek wis krungu areng apa? Ora trima. Mboten Kakang, mboten. Kula sampun nglenggono ing kalepatan. Kowe kena ngaku luput ning kowe kudu njaluk ngapura karo ndaraku Raden Janaka. Nek ora ndaraku mesti bakal ngamuk. Nggih to, Den? Bener. Kaya mengkono Kakang Semar. Arjuna Janaka. Janaka Permadi. Permadi Janaka Arjuna ulun nyuwun pangapura. Sepiro kluputan ulun diagung pangaksama bukulun Bathara Guru. Lah dadi kok. Kabeh wis tinemu podo-podo. Iya Arjuna, nyuwun ngapura nek aku ora basa karo sampeyan. Iya Janaka ora dadi ngopo. Wondene aku njaluk marang pukulan Bathara Guru saiki gentiya sumpah prasupa. Ulun kudu sumpah kepiye? Gandeng sing mbok jangka patine ingkang awal mulane. Kawiwitan sing bakal mbok pateni kuwi Bagong, mongko Bagong kagak luput. Mula pokang dadi penjangkaning Bagong. Bathara Guru ngendika kabeh ora gate saka kayangan.
menengo wae Semir. Wadon kelakon penjangkaku. Yo. Arjuna yen ketemu karo Bagong kandakno yen Bagong pengin bangun desa ulun jangkung. Yen Bagong pengin bangun desa kabeh wragat ing metu aja saka Bagong nanging saka ulun. Sineksen jagat saisine, sineksen kiblat papat segoro gunung. Isine ngrene wengi apa kang ulun ucapake saya ki ora bakal lincah. Gagang Semar, Gagang Semar. Gagang ngonopo Gagang. Petro, gawakne pengilon. Aduh. Wah. Wah, male aku. Wah, bajikan iki. Ora apa-apa ning rak Bathara Guru wis eling nggih. Jebul sing dadi Janaka Bagong. Nggih. Mula kok aku dikon sumpah. Lah sampeyanmu baca sumpah lho. Iya. Niki manjere. Lho. DP dulu mengko nang ngene. Tumbas semen kalih gesik. Iya Bagong mengko bakal ndak paringi. Nggih, matur sembah nuwun. Kang mangkono padha baliya marang jagat. Ulun jaluk pangapura, Kakang Semar ulun nyuwun pangapunten, Petro aku jaluk ngapura. Bagong ulun tetep bakal netepi apa kang dadi janji ulun Bagong. Nggih, nggih ta ya mar yo mulih yo ndak serah dicemplungke kawaca ndak yo. Sing kiwa ora digoceki ya wong antil kiwa ndara iki jurus kiwa tengen mati maine. Ngapake padake. Wong edan bebeda bendara. Nyun pangapunten. Ya ora dadi ngopo. Alhamdulillah. Selamat. Gong, delok golek ndara werku ndara. Kowe ngapa cocok tumbak cucukane? Ora ngerti mau takokke kok Bagong endi terus kula goleke aku ngono. Kuwi bandem dasmu lho, Tru. Mbok ora golek sengsaraku. Aku wis entuk sumbangan saka kayangan barang ora lagi sengsara ndak tuman. Ah, sama ora ono. Koyo dadi ngleleng mau. Are tak tendang sikilku tok uncalke aku ke rumah Pembidu. Wah. Cengenges. Dadi Janaka nglelengi raja jamak. Mbok sampun Kakang Mas wong mboten menapa-menapa. Ora isin. Ora wirang. Kalah karo Janaka sing kedadian saka Bagong. Bagong sampun nyuwun pangapunten. Ora dikapokke. Bola-bali men jaluk pangapura. Anggepe penahe dhewe. Nguku arepe dhewe. Werkudara klumah ping pindho. Mencolot saltoe, mencopre. Waduh. Padake nyepeleke ora. Janaka ngunten maring adang. Mundur mir. Jenguk nang kono ora. Ana nang mburi ana. Lha iki sing kawogan kok ora ana? Sinten? Bagong. Salah meneh. Ora sing arep ngalake kowe iki sapa? Wong aku ora ngopo-ngopo. Lah nek aku perang kowe tak salahke wong aku ora perang kok. Ngono kuwi lho wong jiwa besar iki ngono kuwi. Ora kaya kae sing gedhe dhuwur kae. Nesu kok barang dikalake kok wong ora entuk kalah murku dara iki entuk kalah wae. Rewek. Cuwek ndasmu.
Wah, Gong. Mbok wis ngopo to? Bagong, Nun. Kejaba kayangan iki ya bendaramu kabeh. Nggih. Nek kowe pengin bangun desamu aku ya bakal bantu. Ah, tenane iya aku ki bendaramu. Ah, seneng tenan aku bakal kelakon tenan itu tak bantu donga. Apa itu? Loh. Nyambut gawe iki nek ora rancak ra ora apik to? Nggih, nggih. Mula donga kuwi iso ngrancakake gawean. Oh, nggih niku pun paling apik. Perku dora bantu apa? Bantu jotos iki. Jotos, jotos. Lho kok ngerti bantu jotos? Jotos iki enak lho. Ngapusi aku kowe. Ngapusi aku kowe. Ngapusi aku kowe. Aku wis ngerti jotos iki ngampleng e. Kok enak ora? Sampun, sampun, sampun paripurna. Pikiran kula wis entek tekan riki niki. Iki gelem ora gelem nggih pun rampung tekan riki niki, Ndara.